Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala wa idza qara'a asy-syaikhu wa ghairuhu. Enten mawon nggih wa ghairuhu nggih. Wa idza qara'a alikane maca sapa asy-syaikhu syekh guru wa ghairuhu lan sa'alane syekh yasma'uhu kang krungu sapa rawi ing syekh. Jadi ketika ada seorang guru membacakan terus sang murid mendengarkan, ya juzuna rawi wong sing ngriwayatake hubungane kalih rawi hadis, ya juzu mongko nang li rawi gedhe wong kang ngriwayatake apa ayakula yen to ngucap sapa rawi ngucap hadasan ing hadasani Abu Ya'la hadasani. Terus niku buat senengane carane ngomongke secara ngilmune hadis sing rupane hadis mungangan di menggunakan hadasani au akhbaroni utawa lafal akhbaroni. Sebenarnya hadasani nyeritakake sapa syekh ingsun atau nanti digawe fa'il isim dhohir mangke hadasani sapa akhbarani sapa nek niki akhbarani ngabarake sapa syekh ingsun. Wa in qara'a lamun maca sapa rawi wa ya rawi ala syekhi ing atase guru. Mula fayaqulu mongko ngucap sapa si rawi ngucape akhbaroni ing lafal akhbaroni. Nah, jadi nanggon kitab Bukhari atau kitab Muslim mesti kata hadasana dan itulah teknis penggunaan riwayat hadis mungan ini macam itu. Nah, di niku nampak. Jadi kalau bahasanya menggunakan hadasana atau hadasani bukan hadasini. Niku berarti sang guru membacakan kita mendengar. Kayak sampean aku nang kene posisi dadi gurumu. Iki sampean bisa hadasani atau akhbaroni. Aku pun juga begitu, misalkan aku niki ngaosi kalih teng leler kali Gus Ahkam ya mungkin hadasani karena aku juga mendengarkan sang guru membacakan, aku mendengarkan hadasan. Nah fayaku wala yakulu tapi ora bisa ngucap sapa si rawi ora bisa ngucap hadasani ing lafal hadasani. Jadi kalau kita membaca, ya istilah dalam santri sorogan, kita membacakan sebuah kajian ilmu di hadapan guru. Nah, guru yang mendengarkan itu akhbaroni. Nah, tidak bisa mengatakan hadasani. Nah, kenapa? Li'anahu jalalan karena sak temene syekh iku lam yuhdishu ora ngomong sapa syekh ing rawi. Wa minhum malan iku setengah sing ulama man utawa wong ajaza kang ijazah sapa man hadasani ing lafal hadasani wa alaihi lan ing atase hadasani atas dasar penggunaan lafal hadasani maka urifa monggo dingerteni sapa ahli hadis maka kan kita kenal niku ahli hadis. Alasan li anal qasda karo satune sejone dalam perhadisan niku al iklamu aweh ngerti diriwayati kelan riwayat manis sahih sang syekh. Nah, niku jadi ada beberapa bahasa dalam hadis
ana hadasani, ana akhbarani. Harus kita bisa membedakan. Kita harus bisa membedakan. Sekali lagi kalau hadasani niku guru membacakan, kita mendengarkan. Nek akhbarani, nah malah gurune sing mendengar, kita yang membaca di hadapan. Niku nek akhbarani. Terus wa in ajazahu, lalamun ngijazai ing rawi sapa asy-syaikhu min ghairi riwayatin saking tanpa meriwayatkan, kaya kulo ya mongko ngucap sapa rawi ajazani ing lafal ajazani au akhbarani utawa lafal akhbarani ijazatan. Ajazani ijazatan, ijazai sapa syekh ing ingsun au akhbarani utawa ngabari sapa syekh ing ingsun ijazatan lan ijazai temenanan. Titik. Niku soal perhadisan, ilmu hadis ngeten. Kampung sakniki ganti. Wa amal kiyasu, anapun utai kias iku bahwa mongko te kias iku la radul far'i balekake cabang ilal asli maring asline. Nah asli niku bisa Al-Qur'an bisa hadis al asli. Bi ilatin lan ilat, bi ilatin dengan sebab ilat, tujmi uhuma kang ngumpulake kang bisa menjadi titik temu apa ya ilat far'i dan asli. Tajma'uhuma mawon. Tajma'uhuma kang ngumpulake apa ya ilat far'i dan asli fil hukmi ing hukum. Nah, jadi kias niku pripun? Kias niku mengembalikan hukum cabang ke hukum asline. Ya intinya madhaake barang sing menjadi cabange ke madhaake nang asline. Nah, nek madhaake harus ada ilatnya. Ilat yang menjadi titik temu antara dua hal yang disamakan tadi. Fil hukmi ing hukume. Contoh, kaki hasil arusi kok dene ngiyasake to madhaake beras ala beri ing andase gandum firiba ing dalam babagan ribawi. Jadi adanya gandum beras niku barang-barang sing termasuk ribawi. Bijami tokmi kelawan jamek. Ini menjadi istilah. Jadi jamek tadi seko yajma'u tadi, tajma'u tadi, jamek niku titik temu. Titik temu antaranya dua hal yang disamakan niku istilahnya jamek. Bijami tokmi kelan jamek kang rupa panganan. Nah, jadi adanya arus disamakan dengan bur, niku ada titik temu yang menyamakan antara arus dan bur. Apa titik temunya? Yaitu berupa kedua-duanya adalah makanan. Wahwa utawi kias iku yang kosmu kandum apa kias kandum ila salah satu aksamin maring telu pira-pira tumtuman. Tuntuman ila kiasi ilatin suci maring kias nilat wa kiasi dilalatin lan kias dilalah wa kiasi sibhin lan kias sibeh. Jadi ana kias ilat, kias dilalah, ana kias sibeh. Nek cara bahasa ilat niku alasan atau taklil, terus dilalah niku dalil, nah kias sibeh niku hanya menyerupakan. Nek cara bahasane. Nah, nek secara istilah gini. Nah, faqiyasul ilati definisi dari napa? Qiyas ilat sing secara istilah nang kene iki. Faqiyasul ilati mongko utawi kang aran qiyas ilat iku lak maqiyas kanat kang ana opal illatu ilate fihi ing dalem. Kanat kang ana opal illatu ilate fihi ing dalem ana iku mujibatan netepi atau natrapi netepake lu hukmi maring hukum. Jadi dinamakan qiyas ilat niku mangke karena di situ ada ilat yang akan menetapkan sebuah hukum. Ada sebuah alasan dari permasalahan itu, alasan itu menjadi ketetapan hukum. Bihasula yahsunu kelan nggih ya napa bak niku? Ya bihasula yahsunu kelan sekene ora bagus aklan secara akale apa takhalufu kerine makanat mau anha saking ilat. Contoh kakiyasid derbi kaya dene ngiyasake mukul ala takfifi ing andase ngucap uf. Jadi di dalam Al-Qur'an, nah Al-Qur'an kan niku menjadi asal tadi. Dilihat dari
definisi kias tadi apa? Radul far'i ilal asli. Mengembalikan hukum cabang ke hukum aslinya yaitu Al-Qur'an. Contoh, kias darbi mukunan ala takfi ngasih ngucap uf. Lil walidain mari wong tua loro. Fi tahrimi indam kaharamane li illatil idzai krana alasan gawe loro. Jadi wala taqul lahuma ufin. Nang Al-Qur'an iku wala taqul lahuma. Aja ngucap sira lahum maring waliden ngucap uf ing uf. Ini bukan Al-Qur'an. Nah, terus bagaimana kalau mukul? Karena di Al-Qur'an hanya tersurat napa? Uf mawon. Bagaimana untuk memukul? Ya mukul tansaya tidak boleh. Nah, kok tidak boleh wong nang Al-Qur'an ora ana hukumnya. Iki mula nggunakake napa ki? Kias. Nah, ini disebut kias ilat. Karena yang diambil adalah alasane. Sing dipadhake iki titik temune adalah alasane. Alasane kenapa kita dilarang di Al-Qur'an itu karena apa? Menyakiti hati. Idza gawe lor wong tuwa. Wong ke wae ora entuk apa maneh mukul. Ada istilah lain niki kias ilat niku atau sing dicontohkan dengan niku disebut kias aulawi. Kias aulawi bisa juga disebut kias aulawi. Jadi hukumnya mukul kedua orang tua tetap haram. Dikiaskan dengan Al-Qur'an yang berupa ayat ini ku wala taqul lahum uf. Yang menjadi titik temu antara mukul kali uf apa? Yang menjadi titik temu adalah nilate yaitu berupa apa? Idza gawe loro. Jame'e niku berupa idza. Titik temune niku idza. Mengucapkan uf niku nggih gawe loro, apa mukul apa maning niku ya tetep gawe loro. Nah, padha-padha gawe loro. Wa qiyasul dilalati taqias dilalah wa ya qiyas dilalah iqal istidlalu golek dalil bi ahadi nadhiraini kelawan salah sijine perkara loro kang madani. Golek dalil kelawan salah sijine perkara kang madani karone utawa perkara loro kang madani alal akhari ing atase kang liya. Wa utawi kias dilalah iku antakuna yen ta ana opal ilatu yang menjadi ilate ana iku dalatan nuduhake al hukmi ing atase hukum ning wala takun lan ora ana apa ilat ora ana iku mujibatan netepake lil hukmi marekum. Jadi nanti yang akan menjadi ilat niku hanya sebagai dilalah dilalah mawon mboten sebagai penetapan hukum. Nek mau kan penetapan hukum. Contoh kakiasi malis sobi kadene ngiasake bondone bocah cilik alamalil balihin si bondone wong kang balik fi wujubiz zakati ing dalam wajib zakat. Di dalam zakat kewajiban zakat niku bondone cah cilik tetap ditarik sebagai bondo sing kudu dizakat nggih. Padha karo bondone wong sing wis balik fihi ing dalam malis sobi. Titik temune apa bijami anahu kelan jamek sak temene malus sobi iku lak malun bondo namun kang mundak karena hartane cah cilik niku tetap disebut malun namun harta yang terus menerus mundak. Wa juzulan wenang apa ayu kala yang tadi ucapake apa la wajib ora wajib apa la yajibu ora wajib apa la tajibu wala yajibu yajibu la yajibu ora wajib apa ya wis ora wajib zakat mana fi mali sobihi ing dalam bondone bocah cilik kama kala ing ngendika bi kelan la yajibu sapa Abu Hanifah Imam Abu Hanifah fi ing dalam mali sobi. Nek menurut Imam Abu Hanifah soal hartanya anak kecil itu tidak ada kewajiban dizakati. Itu kias
dilalah. Kias dilalah. Kias sing alasan yang menjadi permasalahan itu dadekake dilalah atau petunjuke. Kaya niki malun namun. Bondone bocah cilik disebut malun namun. Iki menunjukkan karena iki malun namun itu menunjukkan kewajiban zakat. Harta yang harus dizakati. Wa qiyasu sibhi utawi qiyas sibeh qiyas serupa huwa ya qiyas sibeh iku al-far'u cabang al-murad ditu kang mider-mider bena asla ini antane asal loro. Nah, kalau tadi sudah tek menjadi asale ufin niku menjadi hukum asal. Ora nyabang nanggon ayat lain, ufin niku wis menjadi hukum asal. Terus mali sobi itu dipadake karo malil balik itu juga wis paten. Nah niki ternyata untuk menyamakannya ke hukum asal malah aslinya niku ada dua. Nah ini malah gitu ki. Nah miter atau taradid mamangake. Mutaradid baina aslani antara hukum asal loro. Dia pripun fa'il haku mongko dipadakake apa far'u maksudnya bi aksarihima klan wa akake aslaini apa nih sing akeh syibhan serupane. Maka kalau ada dua yang menjadi sumber sing menjadi asale maka diambillah hukum asal niku sing paling akeh padane. Contoh kama perkara kaya kias fil abdi ing dalem kawula ida atlafa arikane ngrusake sapa abdi fa inna mongko sak temene abdi iku muradidun miter-miter fi dzimani ing dalem nanggung bainal insani miter-miter bainal insani ing dalam menungso al-khuri kang merdeka. Jadi ketika seorang budak niku ngerusak barang, yang harusnya menanggung apa tanggung jawab. Nah, tapi ternyata ada dua menjadi hukum asal iki dipadaki sing antara insan al-khuri min hasu anau sanging sekirane sak temene abdu iku adamyun bangsa adam wa bainal bahimat ilan antarane raja kaya. Jadi seorang abdu niku mider antara dipadake karo menungso sing merdeka atau disamakan dengan bahimah. Nah, insan al-khuri kalih bahimah niku dua hal yang menjadi asal. Nah, untuk hamba budak niki tidak dipadake sing di al-insan al-khuri apa al-bahimah min haisu anau sang sekirane sak temene abdu iku ya malun bondo. Abdu seorang budak iku malun bondo. Wa huwa utawi abdu bil mali dipadake kelawan bondo iku aksaru apa akbaru ya. Akbaru luwih gedhe apane sibhan serupane minal khuri tinimbang dipadake karo wong merdeka. Dalilnya apa? Bidalili annahu kelan dalil sak temene si abdu iku yubau bisa didol sapa ya abdu wa rasulan bisa diwaris sapa ya ngabdu wa yuqafulan bisa diwakafake sapa ngabdu. Terus watu zamanulan bisa den tanggungake apa ajza'u pira-pira juse. Nah, pira juse abdu bima lan perkara nakoso bisa ditanggung apa azzahu pira-pira juse abdu bima kan perkara nakaso kang kurang apa mah mingki mati sanging regane ngabdu. Nah, pada akhirnya sing paling akeh nek seorang abdu niku dipadake karo bondo utawa bahimah tadi bahimah. Nah, dalile apa dalih ya nyatane budak iso didol, iso diwariske, iso diwakafke dan macam-macam. Iso digadekke barang. Disewake barang. No, ora digadeki karo menungso sing merdeka. Wa min syartil far'i. Nah, jadi dalam kias niku ada yang harus kita perhatikan niku enten far'une, enten asline, enten illate. Sing harus diperhatikan. Asal niki soal far'une yang akan disamakan dengan hukum asal. Niku punya syarat ternyata.
Amin syartil far'ilan iku setengah saing syarate far'u ayakuna utai yen to ana apa far'u ana iku munasiban mantesi utawa madani lil asli maring asale fima ing dalam perkara ijma'u kang bisa dikumpulake bihi sebab ma apa bainahuma antarane aslu dan far'u lil hukmi maring hukumi. Jadi yang menjadi far'u niku harus sama dengan benar-benar sama dengan asline, sama di dalam jamae atau titik temune. Ayu jemaah tegese yen to bisa dikumpulake bainahuma aslu dan far'u bimunasibin dengan atau kelawan perkara sing mantesi lil hukmi maring hukumi. Titik niku soal far'une. Nek ra padha ra sida dadi kias. Awamin syartil asli saiki yang menjadi rukune kias niku enten aslu. Nah, aslu punya syarat. Pripun syaratnya? Wamin syartil asli lan iku sing syarate hukum asal. Ayakuna utawi yen to ana apa aslu ana iku sabitan tetep bidalilin kelan dalil mutafakin kang disepakati apa alaihi dalil. Bainal khosmaini antane para padulur. Bainal khosmaini antane para padulur. Jadi syaratnya hukum asal niku harus pakem, harus tetap dengan dalil yang sudah disepakati antara dua orang yang khosmain sing membahas soal masalah niku. Nah niku supaya apa? Tujuannya apa kok harus pakem? Liyakuna supaya omno apa al-qiyasu qiyase ana iku hujjatan menjadi dalil yang tegas. Ana iku hujjatan dadi hujjah al khosmi ing atase para padu. Lah nek fa ilam yakun mongko lamun ora tinemu apa khosmun para padu ya fasartu mongko utai syarate iku subutu hukmil asli tetepe hukum asal bidalilin kelan dalil kelan dalil yaqulu kang ucap bi kelan dalil apa al qiyasu qiyas. Yaqulu kang ucap bi kelan dalil apa al qiyasu qiyas. Jadi untuk syaratnya hukum asal itu harus pakem, tegas. Dan supaya ini nanti yang akan disamakan itu juga ikut tegas. Ini tegas, nanti barang atau masalah yang akan disamakan dengan hukum asal ini melu-melu tegas. Nah, itu tegas, nah itu bisa jadi hujah, menjadi hal yang bisa ngelawan maring musuh sing. Nah, mesti bisa mengalahkan maring wong sing takon utawa sing arek debat ngene iki. Nah, titik rampung sing rukun ketiga ana ilat. Wa min syartil ilati. Ilat pun juga ada syarat. Wa min syartil ilati lan iku sasangi syarate ilat antat torida. Utawi yento ittirat, yento kelaku. Apa ya ilat fi ma'lumatiha. Ing dalam pira-pira kang den ngerteni utawa maklume ilat mim fi ma'lumatiha dalam pira-pira kang den ngerteni ilat. Jadi harus ittirat. Nah, ittirat niku pripun? Nah, ittirat niku apa? Fa in wujidat al ilatu wujida al hukmu. Wa in udimat al ilatu ya udima al hukmu. Jadi ittirat niku ketika ilat niku ada ya nanti hukum niku ada, ketika ilat tidak ada nah niku hukum juga tidak ada. Jadi al hukmu yaduru ma'il latihi, hukum itu selalu berkisaran ya bersamaan dengan ngilati. Ngilat tidak ada, hukum tidak ada. Niku itirat, harus itirat. Nah mula ya falatang falatan takidu ngoten. Mula ya falatan takidu mongko ora kena dadi rusak apa ilat. Karena itu akan menentukan dari hukum, jadi enggak boleh rusak lafdzon ing dalam lafali wala makna dan tidak boleh rusak ing dalam maknane. Lafal dan makna ilat niki enggak boleh rusak. Karena syaratnya harus ittirat dengan maklumati. Famatang takodot kapan kok isor famatang takodot mau kapan rusak apa ilat lah dan secara lafale maksudnya pripun bian sodakot kelawan yen to ngepasi
yen to ngempasi opal ausofu pira-pira sifat al mu'abbaru kang dewe digawe ibarat apa biha ausof anha saking ngilat ngepasi fi suratin ing dalam surah bidunil hukmi kelan tanpa ora ana kelan tanpa hukume kelan ora ana hukume au maknan utawa kapan kok rusak ing dalam maknane pripun bi anu jida kelawan yen to maksude apa rusak ing dalam maknane pripun bi anu jida kelan yen to den temu opal makna al mu'allala kang digawe ilat apa bihi makna bisiratin ing dalam surat bidunil hukmi ning ora ana hukume bidunil hukmi tanpa hukume fasada mongko dadi rusak apa al qiyas al awalu kang awal. Nah, kalau salah satu unsur dari ilat segi makna lafal kok rusak salah satunya, maka tidak akan terjadi kiase jadi rusak. Contoh kaayu kala kene diucapake kaya ento diucapake fil qatli ing dalem mateni bimiskoli klan ban berat kelawan alat berat, maksudnya bimiskoli klan alat berat apa sing diucapake anau sak temene qatli bimiskol iku qatlu amdin mateni jarak ngudwanin tur nganiaya fayajibu mongko wajib bi sebab qatli fayajibu mongko wajib bi klan qatli bil miskol apa sing wajib al qisasu qisas kal qatli kaya dene mateni bil muhaddidi bil muhaddidi kelan perkara kang landhep fayang takidu mongko dadi rusak apa dalika mengkono-mengkono kias sing ngeten niku bikotlil walidi kelawan matene wong tua mateni waladu ing anake walid padahal fa innahu sak temene qatli walid waladahu iku lajibu ora wajib bihi sebab qatlil walid waladahu apa sing wajib kisos apa kisos niki mencontohkan sing mau rusak nggon segi maknane lafale kias awal di mateni nganggo alat berat iku disebut mateni jarak sehingga dikiaskan dengan mateni dengan benda yang tajam akhirnya nek ngono berkewajiban dikisos. Hukum sing seperti itu menjadi intikal atau rusak. Sebab ono kalane sing mateni iku berupa orang tua membunuh ke anak. Padahal orang tua nek membunuh ke anak niku tidak wajib dikisos. Nah, niku akan menjadi hal yang salah. Nah nikulah contoh kias sing rusak nggon secara lafzi. Jadi sing bener pripun nek sing jenengane qatlu bil mithqal iku bukan disebut qatli amdin, Maksudnya ya qatli sing apa kan ana telu to nggih. Ana sing amdin, ana sing sihi amdin, ana sing khata'. Ini dimasukkan dalam sing sibhi amdin. Wasani, contoh yang kedua yaitu sing rusak segi maknane. Kias sing rusak tapi segi maknane. Wasani, utai sing nomor loro yaitu kias sing rusak segi maknane. Ka ayu kala kento diucapake apa tajibu az-zakatu. Tajibu wajib apa az-zakatu zakat fil mawasi ing dalam raja kaya. Alasane wajib zakat niku lidaf'i hajatil fakiri karena nolak kebutuhan, nolak butuhe wong fakir. Dan anane wong fakir iku terpenuhi butuhe. Fayuqallu mongko diucapake apa yang tak itu rusak apa dalika mengkono-mengkono kias sing niki tajibu zakat niki. Kula ulangi, fayuqallu mongko diucapake apa yang tak itu rusak apa dalika mengkono tajibu zakat fil mawasi biwujudi kelan wujudi dalik fil jawahiri ing dalam pira-pira inten utawa mutiara. Walai zakata padahal sing jawahir niki walai zakatan ora ana zakat
iku maujud fiha ing dalam jawahir. Dalam jawahir. Jadi sebenarnya hukum sebenarnya untuk apa nih mawasi dengan alasan daf'i hajatil fakir niku tidak wajib. Nggih mboten wajib. Mboten wajib. Padha karo jawahir niku fala zakata fiha. Wa min syartil hukmi lan iku setengah saking syarat hukum. Itu rukun yang keempat. Jadi dalam kias tadi enten asli, enten far'u, enten ilat. Nah, satu lagi enten hukum niku rukun kias. 4 hal yang harus ada di dalam kias. Niku ono aslune, ono far'une, ono ilate, ono hukume. Nah, sekarang masuk ke hukum. Min syartil hukmi lan saing syarate hukum ayakuna. Utawi yen to ana apa hukum ana iku mislam ilat padha karo ilat fin nafsi ing dalam oraane wal isbati lan ing dalam tetepe ya niki sing dimaksud padha karo ilat iku nggon sama ing dalam ittirat wau harus ittirat ya niku wau berkesinambungan antara ilat kali hukum. Jadi pun kula cuplek al hukmu yaduru ma illatihi niku utawa in wujidat al ilatu wujida al hukmu in udimat atau in adamat al ilah ngadama al hukmu. Nah, niku disebut ittirat tadi. Ayat tabi'an tegese manut. Nah, bener kan? Ayat tabi'an tegese hukum niku manut lah maring ngilat fi dzalika ing dalem mengkono nafi dan isbat. Nafi iki in adama niku wau in udimat al ilat ngadama al hukmu. Niki enten tafsirane in wujidat wujida ada wa in intafat intafa. Itu sing dimaksud. In wujidat lamun ditemu apa yang ilat ya wujida mongko ditemu apa hukum. Ning wa in intafat lan lamun dadi nafi apa ilat intafa ya dadi nafi. Dadi ra ono apa hukum. Jadi persyaratannya hukum persis kaya ilat di dalam nafi dan isbati. Wal illatu artinya nang kono syaratnya ya juga harus ittirat dengan ilate. Wal illatu utawi ilat ya ya ilat iku al jalibatu perkara sing narik il hukmi maring hukum. Bi munasabatiha kelawan bi munasabatiha kelawan oleh nisbatake ilat lahu maring hukum. Bimunasabat ya klan oleh nisbatake ilat lahu maring hukum wal hukmu utawi sing jenenge hukum wa ya hukum iku al majlubu perkara sing ditalik lil ilati kedue ilat lima kono perkara dikira kansten opo den tutur apa ma rupane ittirat mau yaiku in wujidat al ilatu wujida al hukmu in intafat al ilatu intafa al hukmu madu kirane sing disebutnya. Jadi harus saling berkesinambungan ilat dan hukum. Ya, jadi contoh mawon kenapa minum arak niku napa? Minum arak niku diharamkan. Pasti ada ilat dan apa? Ilate dan alasane. Ya, bisa merusak akal, merusak keturunan. Wa amal khattaru anapun khadhar hadhar wa amal hadharu anapun utawi larangan mahdzurat larangan wal ibhatu lan kewenangan iku faminan nasi mongko iku setengah saking manusa man utai ana wong yakulu kang ngucap sapa man ngucape ngene pun dadi telas niku soal kias pun telas saiki masuk ke hukum larangan dan mubah di kias pun telas di kias sekali lagi harus ada unsur 4 ya disebut rukun 4 itu harus ada yaitu asal far'u ilat dan hukum. Telas pun ini larangan dan ibah iku ngene famina nasi mayakulu ngucapi anal asya'a sak temene pira-pira perkara ba'dal bi'sati sak wuse keutusan jenabi iku alalakha
dhari ing atase larangan alas sifatin tegese netepi ing atase sifat iya kang utai sifat iku al hadharu larangan ilama kejaba perkara abahathu kang menangake ing ma apa syariatu syariat. Jadi untuk larangan atau mubah niku gini. Kalau ada orang mengatakan gini, semua perkara yang setelah kan Nabi menjadi Rasul iku semuanya alal hadar. Kabeh iku dilarang kecuali yang diperbolehkan oleh syariat. Kalau enggak ada larangan iku boleh. Nah, ya. Kalau enggak ada dalil yang melarang maka itu boleh dibolehkan dalam syariat. Ini ora sembarangan ngomong ini iki. Jangan-jangan kayak Ustaz coba kayak guys yang ngomong kayak onani gitu. Onani dalam pada saat puasa itu boleh. Tidak membatalkan puasa karena enggak ada dalil yang melarang onani niku. Nah, Ustaz sing kae lho ning IG kae. Ya memang gitu, neng ora sembarang menempatkan. Ora sembarang menempatkan. Fa ilam yujad mongko lamun ora ditemu, nggih. Nah niki sing dibahas. Fa ilam yujad mongko lamun ora ditemu fi syariati ing syariat apa ma perkara ya dulu kang nuduhake apa ma alal ibahati ing atase mubah, nggih fayustamsaku mongko dicekeli apa bil asli hukum asale. Apa hukum asal wa al aslu iku al hadaru larangan. Nah, kalau di dalam syariat itu tidak ada dalil yang menunjukkan bahwa itu ibahah, bahwa itu mubah, maka kita ambil yang hukum asal yaitu larang. Jadi ayo dipahami coba. Semua hal setelah keutusan Nabi, semua hal niku adalah larang, tidak boleh kecuali yang diperbolehkan oleh syariat. Nah, ternyata di dalam syariat kok tidak ditemukan dalil yang menunjukkan mubah. Ayo kembali ke hukum asal yaitu apa? Larang. Tidak boleh. Terus waminan nasi ada yang sebagian manusia ngeten. Waminan nasi iku saya manusia man utai wong yakulu kang ucap soman biditihi klan swalike sing awal mau. Biditihi klan swalike awal. Apa man yakulu inal asya ila akhir nika wau. Pripun wa utawi dit iku anal aslah sak temene asal hukum asal fil asya'i dalam semua hal semua perkara ba'dal bi sate enem sause keutusan Nabi iku anha sak temene asya iku alal ibahati ing atase mubah ilama kecuali perkara hadzarahu kang nglarang ing masapa apa asyar'u syariat. Nah iki dibalik. Nek tadi hukum asal niku napa? Tidak boleh atau mahdzurat dilarang. Kalau ini yang menjadi hukum asal adalah mubah. Nah niki nek sing iki mubah kabeh entuk kabeh kecuali suatu hal yang dilarang oleh syariat. Wasahihu utawi kaul sing sahih iku atafsilu perinci. Nah sing paling sahih kaul sing sahih iku atafsilu tafsil perincian. Jadi ndelok-ndelok apa kondisi. Ndelok-ndelok kondisi. Nek tafsil niku dirinci niku ndelok-ndelok kondisi. Wa huwa pripun nek kondisi ya niki. Wa huwa utai sing tafsil iku ngeten, iku anal mudorro. Sak temene barang kabeh sing dimandoroti kabeh sing dimandoroti iku ala tahrim sing melarati sing madorot iku ala tahrimi ing atase hukum haram sedangkan wal manafi'a sak temene barang-barang sing manfaati iku ala hali dihukumi apa halal. Nah ama qoblal bi'santi anapun sebelum keutusan Kanjeng Nabi iku fala hukma maka ora ana hukum iku maja. Jadi
sebelum adanya kanjeng Nabi niku menjadi utusan niku enggak ada hukum blas. Ya ta'ala ku kang gumantung apa ya hukum diaten lan siji mergo apa lingtifai rasuli karena ora anane kerasulan, ora anane keutusan. Al muwasili kang bisa menyampaikan, al muwasili kang nekake sapa ya rasul nyampaike ilahi maring hukum. Ya bisa diterima akal. Nek sebelum apa? Sebelum dereng enten utusan. Ya memang enggak ada hukum karena ya sinten sing akan menjadi yang akan menyampaikan hukum wong enggak ono. Jadi kalau sebelum adanya rasul ya enggak ada hukum plus sembarang-barang, enggak ada aturan. Telas niku soal ibahah dan mahdhurat. Sak niki istishab. Wa makna istishabil hali utawi sekang dikarepake to maknane nglanggengake hal, nglanggengake tingkah. Nglakokake tingkah. Alladzi istishab yuhtaju kang bisa digawe hujjah apa bi alladzi kama kaya keterangan saya kang bakal teko apa maknane iku ayas tashiba yen to nglakokake sapa mujtahid niku ahli ijtihad, orang yang ahli ijtihad nglakokake al asla ing hukum asale ail adama tegese Ail adama tegese ora ono al asli kang asal ingda adami dalili nalikone ora onone dalil asyari kang baya syariat. Jadi yang namanya istishab niku mengembalikan hukum ke hukum asal ketika enggak ada dalil syar'i. Pripun ngeten? Bi'al lam yajidhu. Kelan yen to ora nemu ing dalil sapa al mujtahidu ulama kang ahli ijtihad. Ba'dal bahsi sausi membahas asadidi kang keras. Jadi ada pembahasan dari ulama-ulama sing ahli ijtihad membahas dengan sekuat-kuatnya dengan keras anhu saking syar'i anhu saking ya mujtahid mawon anhu saking mujtahid biqadri taqati kelawan kira-kirane kekuatan atau kemampuan ka'alam yujaddid ka'alam yajid kaya yen ora nemu sapa mujtahid ora nemu dalilan ing perkara kang nunjukake ala wujubi shaumi rajaba ing atase kewajibane poso Ramadan. Afayaqulu mongko ngucap sapa mujtahid la yajibu ora wajib apa shaumi rajaba. Shaumi rajaba niku mboten wajib bistishabil hali kelawan mbarengake utawa nglakokake tingkah aile adamil aslik se ora ana asale wa huwa utawi apa jenengane la yajibu iku hujjatun dadi hujjah jasman kelan mesti. Jadi contohnya adalah puasa Rajab niku dulunya niku dihukumi wajib. Nah, setelah ada pembahasan yang keras wajib kok orane, akhirnya tetap dikembalikan ke hukum asal. Nah, hukum asal niku ndak ada kewajiban. Nah, proses pengembalian ke hukum asal nikilah yang dinamakan istishab. Amal istishab anapun utai istishab al masyhuru kang masyhur ala dia istishab masyhur ini. Bener, aladhiya istishab al-masyhur huwa kang utai aladhi iku subutu amrin netepake perkara fi zaman ing dalam zaman asani kang kaping pindho li subutuhi krana tetepe si amrin fil awali ing dalam kang awal iku fa hujjatun dadi hujjah ing dana mungguh kita ing dalam sanding kita dunal hanafiyati dudu wong kang bangsa mazhab Hanafi. Nah, mula fala zakatah mongko ora ana zakat iku maujud ing dana mungguh kita kabeh fi isrina ing dalam 20 apane dinaron dinare nakisotan kang kurang taruju kang bathi. Nah, taruju kang bathi apa ya dinar
rawajal kamilati kelawan badhe kang sempurna. Bil istishabi kelawan istishab, bil istishabi kelawan istishab. Adanya penetapan enggak ada zakat, ya, tapi yang bukan mazhab Hanafi ini enggak ada kewajiban zakat. Nah, itu dengan dalih istishab mengembalikan ke hukum asal. Mbon rawuh nggih. Sampun. Wa amal adillatu fayataqaddamu al-jalil minha al-khafi. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.